Wis mokoke kanca kabeh aja lali karo apa jenengmu. Subscribe apa? AFS TV. Ya, AFS TV. Wis mokoke aja lali channel iki di-subscribe. Di-subscribe apa di-scrap wis padha ae wis. Oke. Ayo, bela. Bruh. Bocah yamene rong tangi. Ya Allah, Gok. Tangi, Gok. Tangi. Aduh, bapak itu nih. Aku terjatuh dan tidak bisa bangkit lagi. Aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Rumor butiran debu. Bang. Apa tombok? Apa tombok jane? Apa? Awakmu iki lho. Wis bocah gedene sakmene wis daplok. Turu wae. Wis gak ngerti awan, wis gak ngerti mendung. Mbok ngarit-ngarit kono, sukete wis mentek. Wis sakmene gedene, wis umur 29 tahun bang gak payu rabi ya Allah kok gur ngono. Bah, hidungmu moncrot. Indah ngarit-ngarit kono lho, sukete wis mentek. Kenyeh banget. Mbok iki lho ngareng ngetokne awakmu ki karo ambekane mes Senin Kemis meh mati. Ora sambekan men modar bisa gak omong. Ya Allah, Cuk. Yo bilang ngaret to mari iki. Awakmu jen ya Allah Gusti. Kok tak tone barang dhisik ya Allah. Jadokno dhisik tak pites sik cilik ya Allah. Ya Allah, Gusti kene ya awakmu. Ayo, kita budal. Yo budal. Awakmu e. Ndang mapano turu meneh. Turu meneh tak gepek sapu tenan marine awakmu ya. Masa apa, Mbak? Loh, biasa. Mari turu sik atene mbaduk tandang gawe urung apa-apa wis. Hidungmu moncrot. Ndang tandang kono. Oh, arek kok. Masamu ki pacarmu ayo. Masamu pacarmu ndang budal. Ayo. Hidungmu moncrot. Salah sik gak gelem budal ya. Yo. Astagfirullah. Keliru. Dembok sitok nyirau. Ujole martobrok kang mari. Aduh. Ora Mbak. Rasane terus mbok ayo. Gawe ra bener. Mbok boclok. Mari tak dol sapi. Dol sapi. Ukuran dek celeng-celeng. Iki urat ungkal arep cap tae. Masuk antek tayangan. Arep ora lan plandhep jane. Alas bas, kena genyak lumpunge wong-wong. Walah pipi. Rupane 2 tahun ora gede-gede. Mangane njaluk enak. Kowe kena digendokne tak gendokne. Kuretne kowe ngopeni kowe sampe aku bergolek bojo. Ngurus tuwek.
Depan. Hati-hati, seloloten lho. Tak golekne panganan sing enak. Aja kenye-kenyene lho. Wah, ya sarapan kena diganti weteng nih. Enak ya tadi. Akhir. Wah, ini makanan mending, makanan enak ya. Wong kayak sarapan ya wis. Kok mudah ya nah. Ngono kon golekne mantu. Wis semaut, pucet arek. Aduh, siapa sih? Buat ngone anak ibu, anak ibu. Lho apa lek? Walang. Yo apa walang? Manuk entet. Manuk ki digendokne lho gak iso digolekno walang. Dagangan iki. Oh, Dadi duit. dadi duit. Ya wes lek, ngarep Ya. sik. Wah, besok ketol. Lemu tuton. Iyo. Arep kene ae. Suwi ra tandang sawah kok yo apik sawah kuwi. Wis, kene, wis rak sore. Kesopong ngerti suket berarti mas 6 kintal nek 10 kintal mbek karti lah ngono kae. Dan paranane mari lah. Jancuk suket lho cilik pe nabrak tok kurang ajar ya. Cicak tenan. Iki to arek. Lho. Suketku mau riti to. Lha iki duduk tegalku to, Lek? Saya bar tak mas entek 6 kintal karo 10 kintal diinget. Nanggung kowe buah naga barang ki andu-andu kabeh deret. Ndasmu senane. Wetok bojone sing kali anu lek Paidi Pak Eko iri iso. Seneng Lek Ren kok. Lek Ren Pak Eko. Kok ora melu di sawah kok iso melu. Lho lek Ren Pak Seger saiki. Lho, apa wis ganti? Ganti ndakne lek sapa lek Basirun. Wes ngalih. Lho. Lho. Apa iki sejone kejual kareng lambene teles. Sajane online tapi kan gak dibales. So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, staring at the sea. Make your heart believe. Beh, ais motoku orangnya kayak mobil ya, Mas. Oh, kenceng pol. Beh, harap. Woi, juga lagi. Pikus sama tahu. Kalau galan.
Son. Wes. Ngene aku yo. Wes apa ngarep ya? Perjuangan. Asli perjuangan nih, Mas. It's been a